Lur, aku naik karo bapak aku ini, Aja apa pak? Rame kambil. <laughs> Rame kambil. Dapat itu tak kambil pak? Oke. Wow, e, e. uh, gue kambil lur. Oke. E. Bapak aku ada menek wet kambil. Bapak aku ya menek kambil. Ampun, ampun menek pak. Eh, uh. ampun di lat kepiak ke, anu. Ampun menek. Kan ngongkon wong kowe arep menek kambil. botan. dan niku sing aseng-aseng aseng singet pundi? Lah jane sanget mawon. Wi bapak aku arek mrene le ora oleh kambil. Kedi kapan, Pak? Icak ngono siki, bapak karo anu kambil, Lur. Gedhe Pak? Iku wong tuwa. Wes, ya wes Sampere ngusup berarti. Berang ke? Oke. Anu. Gempon. Wih. Arak. Laki sakit. Tibor lagi ngok. Tibor. Nih. Yoko. Arak popor. Laki pripon. Laki cinten sengajeng anu. Yoko. Senguang. Anu. Hmm. Gek. Gempon pak. Woh. Kui, kui mau ke. Kambile lor. Dati arak bapak. Arak. Arak menek. Arak awleh. Kau weng. wong. Sakit bapakku. Lah penting sing wit kambing sing biasane dijiko sing pundi? pundi? tapi kuwi ge sing bar dipewi wingi ya? Heeh. Hmm. Wui lur, ngambilku ana neng kene neng kulon siji, loro, telu, papat, papat. Wui. Lumayan sih ambil, iki ambil sing kuning. Ambil apa, Mbuk? Eh, hmm. Bapak ku wis sepuh tapi ki energik. Wis Berarti kambilé kadang-kadang dipek tegan, kadang-kadang dituwake yo. Mm Heeh. -hmm. Kuwi ana rong wit sing anu, Lur. Rong wit Ya kaya ngene iki yo, Lur, neng anu, neng desaku. kegiatan Bapak wi pokae wet kambil wet pisang, wet pisang yo ana dhewe. Dine neng ndiso kok poporatuku. Pun ge lur. Aku neng karangan iki.